Soundnya nopo mas? Ridho Kornia no Cahayu. Enak ya mas. Soundnya nopo niki? DP Multimedia. Ini MC nih. Di DP tok rasa di. Kowe wangi nyaur ya. Bocah gunung coba kedunungku ora usah datang aku bingung yen to pancen tresno aku. Muga aja nganti gawe-gawe gelo ngoti nongo dinabehno mrengaru beda halah yo mas yo mas yo wong kuwi sik penting antarane siji lan sijine donga dinonga murih samudayane iki becik sae. Ngono lho Nak. Oh sae aku ku nek omong apik ngono mbok protes kok sae. Apa kowe kelingan Pedet nada. Ridho Kornia Audiosong DP Multimedia. Masuk mas Nadiana bocah gunung cobanget gonongku ora usah datang aku bingung yen to pancen tresno aku. Ayo nak jenis aja nganti gawe-gawe gelo ngoti nongo tinabehno mrengaru beda. yo mas yo mas Jan Ridho Kornia sone gantem marem wening oh enak ya Dek Cahayu. Heeh ya opo kowe ra kelingan
Sebab dua dengan tanpa pindah diajeng wong ayu Sinta. Oneko